Patih Bandarjo katindalan dalem piye nggon mulumaku tumeka ana Kadipaten Jogoroga apa ya wis kelakon sapetemon karo Kakang Senggara inggih pangestu panjenengan menapa ingkang dipundhawuhaken dhumateng kula sampun kula tindakaken sampun kepanggih banjur kintoko mau sak sampunipun awala kula caosaken Kanjeng Adipati maos duka ing manah lajeng kula mlajar. Ayo mesti runtik to ya. Perkawis menika kriwian saged dados drojok penganten. Yo kepiye wae yo kudu didadake. Monggo Kang Mas Pitar. Monggo monggo. Kados pundi Rarjo lampahipun kamas saking Jogoroga tumugi wonten Kadipaten Mauspati. Selamet sak karepku ora selamet ya sak karep. Kok ngaten to Kang Mas? Kula menika rai panjenengan piyambak kadang sapeguron. Yo. Kowe kelingan nyedhi adikku to? Inggih. Duk rikala semana jaman untran-untran tapel wates antaraning Jogoroga karo Maspati. Kowe sing gawe dadakan. Rampunge perkara ana tapel wates. Kowe ngrepeh-ngrepeh karo Adipati Senggara. Kanggo nyambung kekadangan nyambung antaraning balungmu karo balungku. Didadekke siji aja nganti pisah kowe janjike bakal ndawake putramu karo putraku eling ora nggih kula kemutan Kang Mas nggih pancen ing sakawit badhe nyawijekaken balung ingkang apisah manjing kekadangan ingkang langkung rumaket kula kaliyan Kakang Mas Senggara kanthi njodhokaken Yoga kula kalian putranipun Kang Mas Senggara. Nanging atus pun nggih. Wonten bapak nglayoni dhuwit. Ya kaya ngene iki. Kaya ngene iki. Wong yen mencla-mencli rembuke arep ngomong kuwi angel. Kowe api-api arep nyambung balung pisah. Neng kowe napek raiku, nyocok netraku, nyulek talianku. Ih, nyen pangapunten saderengipun Kang Mas. Awit, sampun kula tari yoga kula menut jebul mboten. Tresno kalian putra penjenengan Kang Mas Senggara. Kowe ngono-ngono? Iji. Kowe wong tua apa bocah cilik? Yen mestine. Kowe kuwi wong tuwa dituwake kowe ndek putra duwe anak kudune ngerti ngandhani yen kowe bakal besanan karo aku ning ora tau pikir luwih dhisik endah-endah putramu sisan wong sing tokmis saben ana wong wedok mesti dicedhaki sampun sewu dalan sewu cara kula reripih yoga kula pun pramudya nang piyambakipun malah makarti ingkang boten sabaenipun perkara siji aku wis kalah nanging beda perkara iki kowe wis ngisin-isinke Adipati Jogoroga telung dino tarup wis dadi nanging to urungke mergo aku maca layang kuwi isin lho ora nek kuwi nggih tertamtu wirang. Nang kangge nambak wirangipun nggih. Mangke kula lintuni bondo saking
Kadipaten Maospati supados sing tembe mboten bentak pas derekan menika Kangas. Ngono. Estu nyun pangapun. Pinter lunyu pangucapmu. Yo. Nanging dodo kue sesek. Nesek ora iso dibendung meneh. Mergo aku wis kawirangan sak Kadipaten Endah Geguyu Adipaten Jogorogo. Ngget padu menapa. Lho. Pate, Pandarjo. Ayo, ayo. Ojo mlayu. Ning dhewe tak tungko kowe. Pirang-pirang dino ora penak ah es wah kuwirangan kula kuwirangan ora ana angin ora ana udan ora ana bledek teko-teko kok malah ngunai wong tuwa sing kurang kepenak ger risang koro nggih risang pati nggih kula eyang ana perkara sing ndi lah kula niku kemutan welinge Kanjeng Rama Adipati Ndrakusuma sampean niku dipun paringi kekucah ning ken gladi kula olah kanuragan joyo kasantikan wong tuwa rumangsa kapasran ya abot-abote kaya ngene nggone nglakoni momong kowe-kowe sak kloron wiwit isih ponang bayi lho nek pancen mergo nggon kanuragan joyo kawijayan kasekten ngilmu apa wae iki mau wis tak suntak glogok sak gentong. Iya. Napa nggih? Jengeyang. Nanging niku mboten wonten gunane. Nalare? Ah nyatanipun nalika kula wonten ing Tlaga Sarangan. Ah kula gandrungi Roro Sunti teng mriku sing jenenge Pramodya niku ngalang-alangi. Lajeng kula perang tanding. Ah kula langsung luput kalah. Aku lho nggih ngoten. Kalih cah desa ngangge ireng-ireng. Jenenge Pambudi. Halo kula kawon kok. Sing niku sing ngajari pripun sampean niku? Sing salah ki dudu aku. Ning kowe ora ngrumangsani salah. Lho, kowe mbiyen tak kongkon apa? Kowe tak kon kungkum to? Kungkum banyu. Kungkum teng gedung. Lho iya to. Lah pangeran kok anak adipati kok kungkum gedung. Kungkung gedung banyune anyep lah kungkum niku kudune kembang setaman banyune sing anget. Ya bener. Dadi kowe mbutuhke banyu sing anget. Nggih. Ah banyu gedung kae godhoken. Ah niku mawon kungkum. Ah mengke dicokot yuyu. Ah pripun mengke? Lho sejene saka kuwi kowe tak kon nglakoni mutih. Lho sing tok pangan sing tok ombe bangsa enak, enak. Nggih. Ngombe nek ra wedang susu ora. Ha nggih, wong mangan yen ora lawuh ndok ora. Ngono kok iso isone nglakoni kowe nutuh karo wong tuwa. Iki perang adat. Wiwit biyen mula kowe durung lair. Barat Madya Kadipaten apa dene Madiun Rangga Murti sing saiki dilenggahi karo Brajanata. Aku kula kewirangan. Kudune kedah saged males pati perkara kuwi aku sing tanggung jawab sasu Brajanata tak luruke ana medhi oh ngaten nggih kok kalerusan jenenge kula dereke
Ayo, Dik. Ayo. Raden Sulistyo. Inggih. Kula Kanjeng Rama. Sawetara sowanmu ana dalem kadipaten. Iki sapa iki? Inggih Kanjeng Rama. Dipun tepangaken. Menika inggih pacangan kula. Sapa nduk jenengmu nduk? Kula Prasanti Kanjeng Adipati. Prasanti. Sulistyo ing warna lingkar. Sulistyo. Inggih. Pancen wis tak gegadhang. Ya. Purnama iki ing Kadipaten Madiun iki ngibarat srengenge kang surup surya. Suwe utawa cepet srengenge ku mang mesti angsruk ing wali ing gunung sapa meneh kang tak udang lan tak gadhang jumeneng Madiun. Kejaba kang sira putraku Kanjeng Pangeran Sulistyo kang nyatane wis tak wisuda dadi Pangeran Adipatiana. Dadi satrepe lamun kowe palakrama karo sing jeneng Prasanti iki. Inggih Kanjeng Rama. Mung ngene. Wong bebrayan iku mau ora sedina rong dina, nanging bebrayan iku mau kanggo selawase. Wes mantep tenan kowe entuk Prasanti kuwi. Inggih kepareng matur. Reh ning kula menika sak menika sampun ngancik ing kadiwasan. Menapa melih kula dipun gula wentah kalian panjenengan Kanjeng Rama dalasan iya. Kanjeng Ibu. Iya, Nger. Sampun tartamtu kula gadai pilihan piyambak. Mboten wonten wanita sanes ingkang dados gegandhiling manah kula kejawi namung Prasanti ngaten Kanjeng Rama. Prasanti. Nggih Kanjeng Adipati. Sira bakal yo dadi prameswari kaya ibumu iki. Ning tresna tenan karo si Raden Sulistyo iki bocah e mlincur lho iki. Sri Rambe seneng tenan apa ora? Nggih to Kakang. Kula pun tresna sanget. Kalian penjenengan. Ya syukur. Syukur. Bune. Injih, kados pundi? Liya dina golek dina kang prayoga dipepetung bakal dawuhe putramu sakloron. Kelingipun Rama. Ya. Injih kula kula kepengin sanget kagungan wayah ngaten lho. Ndang kepengin be putu. Injih. Ya, senadyan kula menika sampun sambungan kalian Prasanti. Mbok menawi Kanjeng Rama dalasan Kanjeng Ibu menika badhe paring piweling dhumateng kula. Ya wulinge pun Rama sing ati-ati anggenu brayan sebab
Nganti dina iki pun Rama ya ngrung ndodhok karining lawang wong tuane Prasanti. Najan sira iku mau wis padha pacangan ning kudu pinter njaga pager-pagering kasusilan aja nganti gawe lingseming pun Rama. Inggih. Siji kanggo selawase lungger. Inggih. Menapa ingkang dados gawe pun Kanjeng Rama badhe kula isa. Iya, syukur ya. Kakang Brajanata. Kakang Brajanata. Aturi pinarak iki. Nggih. Monggo. Iki Dimas Tar. Monggo lenggahi wonten mriki. Maos pati. Iya, iya. Cekto maos pati. Iya, wis ngerti lah wong iki pancen adiku kok ndadak mbok kandhake negaramu. Lenggahipun rumiyin monggo. Enggak. Nah, lungo se. Ambet-ambet nuntun. Digolekno unjuan. Lho. Iki kok ana dipati kok njunjung kursi dhewe iki piye ta iki wis? Ya suara dadi ngopo? Wah, ketebian. Unjuan opo? Kene kene. Nggih. Dimas. Iya. Ana apa ta kok? Sajak melayu-melayu kaya di bujung kewan galak kaya nopo tadi mas. Wonten kedadosan ingkang boten sae. Ana apa? Nggih, yektenipun ingkang klentune kula pikir-pikir nggih kula janipun. Kula menika murungaken jejodhoan antawisipun anak kula Pramudya lawan anakipun Kakang Dipati Sanggara. Dipati Sanggara. Kuwi njaga raga, heeh. Lah sareng kula kenton kintoko dipun paus duka api ambahipun ngluruk dateng maos pati duka-duka kula dunusaken kremis pusaka lajeng kula bablas wonten Madiun mriki diunuske kremis kuwi mau jarimu kuwi mau lha mung karo kremis kok ya wedi lha mbiyen nak senopati linuwih to siliramu iki mboten mboten pusakanipun ingkang kula ajri nanging bentake pas sederekan menika ingkang kula ajri. Lha apa ora bisa dirembuk to Dimas Darto sampun piyambakipun duka muntap ludiranipun pramila kula nyuwun sabiyantunipun Kakang Brajanata saged to ngerih-ngerih pun Kakang Srenggala napa sinten wau Senggara kok Srenggala nggih Kakang Senggara. Senggara iki rak ya kirik piye ta? Kakang Senggara. Nggih. Ya sewu Kanjeng Rama. Menapa kepareng kula ingkang kedah nyirep kawontenan menika? Lah mesine ya mangkono. Iki ana sawijining bak kang angel di. Lah ngendi Darto? Sing tatemu ingkang nggih. Lho Dimas, kok Bapak yo. Dimas, mengko dhisik. Dimas Senggara. Mandi dhisik to. Mengko dhisik. Dimas. Ayu. Lenggah sing kepenak dhisik to. Iki mau napa kok dadi wong tuwa kok doyak-oyakan kaya bocah. Darto Pradul napa ali sampeyan. Darto Pradul yen kok bujung. Kok bujung kok agar-agari keris. Pedi terus ngungsi ana Madiun iki mau. Pradul. Pradule dheweke yo ngakoni luput, lamun dheweke mbatalke anggone pikraman putramu lan putrane Dimas Sidarta. Lauten. Kang Mas. Duk rikala semantara sampean kemutan. Satru kula nggih pun Sidarta babakan tapel watos. Tapel watos njaga rogolan maos pati pun Kakang yo jeling. Kula pun menep. Pun sabar. Kula ngalah. Nanging sepisan niki. Kang Mas. Sak menika kenting pun dinten sampun ditetepaken. Brajanata. Metu jaba. Tak tunggu. Iki Resi Wisangkala. Jaluk patimu. Metu jaba. Ana Sambikala, Dimas. Ya. Resi Wisangkala. Adipati Brajanata duwe bocah. Entenono Sangkala.